أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله ومن اتبع هداه إلى يوم القيامة أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ikhwan wa akhwat rahimani wa rahimakumullah, patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di majelis yang mulia ini, yakni di rumah di antara rumah-rumah Allah Subhanahu wa ta'ala dalam rangka bermajelis taklim, yang mudah-mudahan dengan bermajelis ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa ta'ala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan mudah-mudahan kita dimasukkan pula di dalam golongan orang-orang yang selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala, di antaranya nikmat sehat dan waktu luang, sehingga pada malam hari ini kita dapat menghadiri majelis taklim ini. Dan juga kita semoga dimasukkan juga mensyukuri di samping nikmat luang dan nikmat sehat, dan juga mensyukuri nikmat harta. Karena kebanyakan orang itu yang diberi ujian harta oleh Allah Subhanahu wa ta'ala tidak kuat, kebanyakannya tidak kuat. Di antara contohnya itu bahwasanya di antara teman-teman kita itu ada yang rajin ke majelis taklim ketika masih dalam keadaan hidup sulit, tapi kenyataannya ketika doa-doanya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dia dikasih harta, dia enggak datang ke masjid taklim, hilang ya, ini sedikit demi sedikit maune teko rutin terus malah arang-arang terus mau hilang pledas. Itu biasanya ngono, karena ujian harta itu lebih berat. Banyak sekali orang yang tidak kuat dengan ujian harta, bahkan lebih banyak orang yang lebih kuat diuji dengan ujian kemiskinan. Kemiskinan itu lebih banyak kuat, karena dengan kemiskinan tersebut dia dekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi harta itu apa? Kenapa mereka itu ketika masih miskin sergap ngaji, sergap budal, ketika kaya enggak? Karena apa? Karena ketika Allah memberi kekayaan, dia malah ketika mendapatkan kekayaan tersebut dia ambisi terhadap harta. Itu yang jadi masalah, ambisi. Jadi ketika orang itu berambisi, maka ambisi itu akan menghancurkan agamanya, baik itu harta maupun kedudukan atau jabatan. Kedudukan di masyarakat. Kedudukan di masyarakat juga seperti itu, sebagaimana kita saksikan pada saat ini, misalkan ono acara itu makan-makan di perapatan. Itu bagi mereka tokoh-tokoh yang sudah tahu bahwa itu sebenarnya tidak syariat Islam, enggak berani melawan. Karena apa? Kedudukannya nanti dia akan jatuh. Gak tingguneh karo wong. Nggih mboten. Itu karena kedudukan. Mulane ning nggone kedudukan ibarat apa? Ibarat serigala ibarat serigala madi bani jai'ani. Tidaklah dua serigala yang bani jai'ani. Ursila fi gonamin, ngaten nggih tadi. Madi bani jai'ani ursila fi gonamin. Tidaklah dua serigala yang lapar yang diserahkan diutus diberikan seekor kambing bi afsadalaha min khirsil mar'i alal mali aw syarafi lidinihi. Dan itu adalah lebih merusak dibandingkan lebih merusak
dibandingkan serigala yang lapar kepada kambing lebih rusak lagi, yakni apa? Orang yang ambisi harta dan ambisi jabatan itu lebih rusak. Jadi wong nek ambisi jabatan itu diibaratkan satu ekor serigala sing lapar ono kambing. Terus dia ambisi jabatan misalnya terus ambisi harta. Itu juga satu serigala lah. Lagi seandainya orang itu berambisi terhadap jabatan dan juga berambisi terhadap harta, maka diibaratkan bahwa agamanya itu sebagaimana kambing, terus ambisinya jabatan dia dan ambisi hartanya itu ibarat serigala yang lapar, terus dipetukno. Dipangan apa mboten? Dipangan, dicabik-cabik. Gak ngarah duwe sake wisan. Sake kondi udah lesu. Pakanane. Mulane jangan sampai kita itu tertipu nggih ketika susah iku ndonga ya Allah nganti nangis-nangis barengan. Bareng wis dikai longgar karo Allah lah lali ngono. Lali. Dan itu kebanyakan seperti itu nih. Banyak juga orang yang seperti itu nih. Jadi kita alhamdulillah ya bagi yang sudah lancar ternyata masih datang ke majelis taklim. Majelis mana saja gak harus ke sini ngono lho. Ngono gak rene jarine gak macam mboten majelis taklim kan lain juga ada lagi kan ngono. Belajar di tempat lain juga ada kan ngono. Enggak harus kan ngono. Enggak harus satu kelompok kan ngono. Enten nggih. Dadi madzibani jai'ani nggih. Jadi dua serigala yang lapar nggih. Nanti hati-hati dengan itu nggih. Jadi intinya bahwasanya ambisi harta dan ambisi jabatan itu ibarat dua serigala yang lapar. Diterkam mereka hilang agama dia ngerti ku haram. Ngerti tradisi-tradisi sing haram ngerti tapi tetep melu wae perkara apa mundak ra didadekno pengarep kan ngono. Ambisi jabatan. Aku mang lagi anu. Nek mereka protes, "Oh ini syariat Islami sedekah tadfaul bala." Misalnya ngono iki. Sedekah tadfaul bala. Sedekah tadfaul bala itu sifatnya tidak wajib dan tidak ada syarat-syarat tertentu. Ya, yakni sampean duwe kapan saja sampean sedekah nggih. Dan enggak ada syarat-syarat tertentu. Misalnya harus satu Muharram misalnya harus, enggak seperti itu dan juga harus di perapatan. Surup-surup pisan. Nggih. Surup-surup iku wayahe setan do metu. Adune wong iku dikongkon mlebu omah, anak-anak kon mlebu omah lawang ditutup. Setiap ada nggih. Apa iku makanan atau minumannya disuluh ditutup. Kan ngono. Omahe nek wis ditutup maca bismillah ketika surup setan metu akeh lah gak ngarah mlebu omah. Tapi nek gak mbok tutup, setan isih mlebu omah. Utawa mbok tutup gak maca bismillah setan mlebu omah. Iki ora malah budal ning gone perapatan ngono nggih. Iku isih maneh aku mang ngerti nggih. Umpama dijawab sedekah gak seperti itu nggih. Iku gemang aku roh segane dibuaki ning ratan. Aku pas lewat. Diguaki neratan. Iku nek segone dibuka buaki tok iku masuk kategori apa? Mubadir. Innal mubadirina kanu ikhwana syayatin. Wong mubadir ya apa? Koncone setan. Dan terus Rasulullah nggih makanan yang mubadir itu nanti dimakan setan. Kan ngono. Oh gak ngono tok, gak terbatas ngono. Memang ning prapatan aku roh aku pas liwat iku ono kembange bareng, Pak. Lho, iku ajaran kondi Nabi Muhammad ngongkon dhek kembang ning prapatan niku. Kan mboten wonten jelas niku. Jadi secara syariat Islam itu jelas tidak sesuai syariat Islam nggih. Umpama isih ono sing milu, ya sok beneh gak usah melu kan ngoten nggih. Gak usah melu. Saumpama saiki misale di antara jamaah misale isih ono sing melu, sampeyan gak usah melu niku gak syariat Nabi. Nek sampean pengen muni sedekah oke lah. Sedekah misale apa budal ngaji, wah pengen sedekah cah nggowo jajan gowo ning gone majelis taklim dadi sedekah. Utawa tanggane sampean mbok tukono beras 5 kilo, ndek tangga 7 mbok mubeng mbok kei kabeh 5 kilonan niku senenge ra kabeh sedekah tenan tatfaul bala. Dadi sedekah tatfaul kaya dene apa? Apa kaya dene air memadamkan api ngono. Bener iku sedekah tatfaul bala tapi carane keliru. Iku gak sedekah sebelum Islam masuk kemungkinan besar itu sudah ada. Ngoten nggih. Jadi itu bukan dari ajaran Islam, hanya dipaksa-paksakan saja bahwa itu ajaran Islam. Sehingga iku mau karena apa? Karena ambisi jabatan, ambisi kedudukan. Jadi madibani jai'ani ursila fi gunamin nggih bi afsadalaha min hirsil mar'i alal mali wasyarafi lidinihi. Dekne apa mau? Apa iku menghancurkan agamane nggih. Yakni agamane sama saja diterkam serigala. Apalagi ambisi harta juga di samping kedudukan kok gak oleh wajir bareng misale. Oh malah harta pisan ya kedudukan ya harta ngono.
Waki, kula nate ngertos niku tangga kula niku diadai anu malah dikenekno nganggo sarong ngene mulai iku. Ngono. Keselen jilbere keselen ngitung pas zaman corona niku. Anu ngoten. Nenek tujuannya DE gak menolak apa sesuatu yang tidak syariatnya karena harta itu mau DE sama saja mengingu serigala untuk agamanya kan ngoten nggih. Ya wis gak cocok ya terserah pokoknya ya ngono kuwi. Gimana nggih? Winginane kita masih dalam bab apa istighosah nggih. Berdoa dan beristighosah kepada selain Allah Subhanahu wa taala nggih. Dadi babun minasyirki iku termasuk kesyirikan adalah beristighosah yakni minta tolong kepada selain Allah nggih dan berdoa kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Kemarin kita sampai ayat nggih. Ayat dari surat Al-Ahqaf belum selesai nggih. Al-Ahqaf belum selesai kula pas mau winginane nggih. Mbon nggih, diulangi surat Al-Ahqaf. Yakni waman adallu mimman yad'u min dunillah. Bismillahirrahmanirrahim. Waman utawi sapane wong. Man iku istifhamun jenenge istifham bi makna nafi. Kelawan nganggo maknane nafi. Ai la ahada tegese ai la ahada. Tegese ora ana wong suwiji iku maujud. Ora ana wong suwiji iku nggih. Adallu luweh sasar mimman tinimbang saking wong yad'u kang ndonga sapa man. Ndonga iki dimasukno oleh ahli tafsir ya budu tegese ibadah sapa man. Jadi wong asal wis ndonga kepada selain Allah berarti beribadah kepada selain Allah. Min dunillahi saking saliyane Allah Subhanahu wa taala. Ghairihi tegese liyane Allah Subhanahu wa taala. Apa liyane Allah iku akeh, baik benda mati maupun benda hidup maupun benda bernyawa. Maupun makhluk bernyawa. Yakni apa? Ning gone jin, ning gone malaikat, ning gone watu, ning gone kayu. Nek tambahi nek cara ning kene ning gone sendang misalnya. Nah, iku termasuk min dunillah selain Allah. Ndonga ning kono, ndonga njaluk penghunine mriku nggih. Ghairi tegese liyane Allah man ing wong nggih. Yani wong isine ning kene berhala, yani sesuatu sing disembah selain Allah. La yastajibu kang ora iso nyembadani sapa man. Lahu maring wong sing nyembah wong sing ndonga. Ila yaumil kiamat itu tumeka maring dina kiamat sampai kiamat ra iso nyembadani doa nggih. Mergo sing menyembadani doa iku Allah Subhanahu wa taala. Seandainya berhasil sebenarnya itu diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala tapi Allah tidak ridho. Wong mek pesugihan seandainya diizinkan karo Allah berhasil sugih iku Allah sing mengizinkan tapi Allah tidak ridho. Allah murka dengan kesyirikan tersebut. Lho kok kesyirikan piye le? Wong awak dhewe kerja sama ambek bangsa jin. Jin juga makhluknya Allah, kita kerja sama dengan bangsa jin. Enek-enek awak dhewe gak mau sik awak dhewe njaluk ndonga ning gone malaikat. Malaikat gak mungkin awak dhewe musyrik. Nah, kan ngono ya. Njaluke ning bangsa jin. Nanti enek ada dua ayat tentang yakni wa yauma yahsyurum jami'a iku. Tsumma yaqulul malaikati aha ulai yam kanu yabudun iku. Terus ambekan apa iku dikatakan juga kepada jin juga ada nanti nggih. Nanti tak bacakan juga biar jelas bahwa kerjasama dengan jin itu adalah kesyirikan. Di samping minta perlindungan kemarin kan dalilnya sendiri nggih, yakni ini surat Al-Jin niku nggih. Nah, ini kerjasama nggih, kerjasama antara jin mbek menungso. Atau berdoa terhadap kepada malaikat. Nanti tak bacakan nggih. Oh, kerjasama kan padha njaluk. Kinane aku dijawab wong ini masalahe moro ning nggonku. Kan yo oleh to. Awak dhewe njaluk tulung ning wong kan yo oleh. Ya jin yo oleh padha-padha makhluke Allah Subhanahu wa taala. Awak dhewe gak ngarani jin niku sing nyiptakno kan ngono. Njaluk tulung padha-padha njaluk tulung ning gone makhluke Allah Subhanahu. Masalah iku ana dalil sing melarang masalah iku. Aja nganggo akal. Nek akal padha-padha makhluke Allah ngerti to kabeh padha-padha makhluke Allah Subhanahu wa taala iki. Mungkin jawabannya mungkin nggih. Nonton sabare niki tak wacana ayate nggih.
Jadi wahum iki tafsire nggih. Wahum utawi man iku alasnamu man sing disembah, sing didungai iku alasnamu pira-pira berhala. La yujibuna kang ora nggih. Nyembadani sapa berhala iku mau abidihim ing wong kang nyembah berhala mau ila syai'in maring suwiji-wiji yasaluna kan nyuwun njaluk sapa wong sing nyembah wau hu ing berhala abadan ing dalam salawase. Dadi sing nyembah njaluk ning gone berhala nggih semacam benda-benda mati nggih. Ora ngarah iso ngabulno nggih njaluk ning gone wit, ning gone sendang kan benda mati nggih. Meskipun nanti hakikate nanti. Wahum utawi berhala andu'aihim saking nggih dungane wong sing ndonga ning gone berhala mau ibadatihim tegese wong sing ibadah ning gone berhala mau yakni berupa di antarane ndonga uga ndonga tok ibadah engko ning gone berhala iku ngekei sajen juga bentuk ibadah nggih minta perlindungan juga bentuk ibadah ingin dilindungi di dalam hati ingin dilindungi dia termasuk bentuk ibadah nggih bertawakal nggih nek wis bar kono mongso di mergawe lancar juga termasuk dari jenis ibadah ghafiluna berhala memang lale kabeh lale ning kene nggih. Lale maksude piye li anhum krana sakjane berhala iku jamadun benda atos, watu kayu. Kan berhala kan watu. Nah, watu kayu kan ngono. Layakiluna kang ora apa iku berakal sapa berhala iki mang yakni benda atos iki mau. Wa idza khusirana lekane den kumpulake sapa anas manusa kanu mongko ana sapa berhala iku ail asnamu tegese pira-pira berhala lahum maring wong sing ibadah ya li abidi maring sing wong-wong sing ibadah ning berhala mau adaan besok iku dadi pira-pira musuh dadi musuh sampai ning akhirat semuanya mengingkari nggih bahkan nabi sendiri mengingkari nggih Nabi Isa kan didadekno Tuhan selain Allah diingkari karo Nabi Isa besok iki. Apalagi berhala-berhala iku kan padahal Nabi Isa itu memang seolah-olah beliau itu kan iso nambani wong loro akhir kan disembah iso macam iso nangekno wong sing mati kan ngono dan lain sebagainya nggih. Ibuke juga melahirkan Nabi Isa tanpa bapak kan. Mulane dhek ngarani kembali kepada bapak yang di surga kan ngono. Iku wae sampean mengingkari nggih. Apalagi nyemokor kayu watu nggih. Maka semua benda itu besok bisa bicara. Semua benda itu besok bisa bicara bersaksi semuanya nggih. Semuanya nanti akan mengingkari tentang sesembahan tersebut nih. Wa kanu lan ana sapa berhala bi ibadati maring apa iku wong sing ibadah maring berhala iku mau yakni bi ibadati abidihim maring ibadahe wong sing ibadah ning gone berhala mau nggih berupa doa dan lain sebagainya mau iku kafirina kafir kabeh jahidina tegese juhud kabeh mbantah kabeh ngono bantah sok mben nggih nah, termasuk sing mbantah iku malaikat malaikat ketika nggih wong-wong muni ndonga njaluk bantuan malaikat. Maka malaikat iku awak dhewe ndonga njaluk bantuan Allah, Allah nekakno malaikat kanggo mbantu. Nek ngono sing bener awak dhewe njaluke ning gone Allah kan ngono nggih. Nah, iki Allah terserah Allah langsung atau lewat malaikat itu terserah Allah Subhanahu wa taala. Tapi kita berdoane kepada Allah. Ana wong sing berdoane ning gone malaikat, malaikate ngantek dibancaki bareng. Bancaki ilmu malaikat papat kan ngono nek cara biyen kula ngertos. Ilmu malaikat papat Jibril, Mikail, Israfil, Israil kan. Nek petuk musuh disebutno Jibril ngene wonge wis horeg jare. Ya ngono. Nah, maka jarine Jibril teko ilmu malaikat papat. Oh ngono iku apa? Ngono iku ning gone ayat Al-Qur'ane diingkari nggih karo malaikat nggih. Dadi wa yauma yasyurum jami'an tsumma yaqulu lil malaikati aha ulai yakum kanu ya'budun qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'budunal jinna aktsaruhum bihim mu'minun. Jadi ketika dikumpulno kabeh hamba-hambane Allah malaikat ditakoki, "Wahai malaikat nggih, apa wong-wong iki biyen nyembah kowe malaikat? Ndonga njaluk ning gone sampean." Jare malaikat, "Ya Allah, jenengan niku kekasih kula." Nggih. Mereka iku gak nyembah kula ya Allah, tapi mereka iku bahkan nyembah
jin. Artinya apa? Tafsire ning kene ana nggih. Artine mereka wong-wong ki rumangsa nek njaluk malaikat, terusan rumangsa dikabulno malaikat, rumangsa ditekani malaikat baik lewat ilham utawa lewat mimpi. Rumangsa ditekani malaikat padahal sing teko iku mang jin, ngoten lho. Nggih. Gak ngarah ana wong ketemu malaikat terus dijak mergawe, dijak sakti-sakti mboten nggih. Iki enten nggih, ayate iku tak golekane. Benane wis bar tak goleki. Surat apa? Oh ini kene. Surat Saba nggih. Ayat 40 nggih. Surat Saba ayat 40 nggih. Kan. Iku mau wa yauma yasuruhum nggih. Wa yauma yakni wazkur lan elingo sira yauma ing dalem dinane. Nasyuruhum to yahsyuruhum ya kena. Nasyuruhum ngumpulna sapa sinten ingsun Allah hum ing wong-wong sing musyrik yakni sing ndonga ning gone malaikat jami'an hale sekabehane kabeh wong-wong sing njaluk bantuan malaikat wong-wong sing rumangsa ndekadam malaikat itu ditekakno dikumpulno karo Allah Subhanahu wa taala. Ail musyrikin dhewe wong-wong musyrik sing nyembah malaikat ku mau sing ndonga ning gone malaikat tummanaqulu mongko nuli nggih ngucap sapa ingsun lil malaikat marang malaikat aha ulai nggih apa to utahe iki wong akeh sing musyrik iki iyakum ing sira kabeh iku kanu ana sapa wong akeh iki ya buduna nyembah kabeh. Yakni ndonga kan diarteni nyembah nggih. Qalu matur sapa para malaikat, subhanaka maha suci panjenengan ya Allah. Tanzihan tegese apa iku nyucikake nggih. Laka maring panjenengan ya Allah anis syariki saking sekutu. Dadi ora ana sekutu blas termasuk kula ya Allah. Wa anta utai panjenengan ya Allah iku waliyuna nggih. Kang ngasihi ingsun min dunihim saking sakliyane wong akeh iku mau. Wong akeh mang yo seneng aku ya Allah. Seneng malaikat. Jan seneng malaikat iki sing bahaya kan ning kono. Seneng malaikat, dhek rumangsa sing nulungi ya malaikat. Jadi selain jenengan mereka iki seneng kula ya Allah. Tapi piye aila mualata tegese nggih. Ora asih-asihan iku maujud bainana ing dalam antara kita wa bainahum lan ing dalam antara wong akeh iku mau. Min jihatina saking arah kita malaikat. Wong akeh umang seneng awake dhewe tapi malaikat gak seneng. Ngoten nggih. Dadi dekne njaluk malaikat mengingkari. Gak seneng. Dadi ora kok terus teko sing ngipine, teko ning ilhame, dhek ilhame bukan malaikat iku. Jin nggih. Jadi dari sisi manusiane iki rumangsa seneng malaikat sehingga ngantek diwiridno, dikeki apa dibancaki malaikat iku mau nggih. Nggih, dibancaki diwiridno malaikat iku mau dari sisi manungsa. Malaikat berlepas diri, ngoten nggih. Dari sisi arah malaikat iki malaikat berlepas diri gak melok-melok. Dia seneng tapi kita tidak ya Allah. Tapi nek jin beda nanti engko akhirnya padha seneng jin mbek manungsa iku masalah bedane ning kono. Dadi nek malaikat iki selamat, jin gak selamat engko. Maka malaikat berlepas diri gak melok-melok nggih. Gak nuruti nggih. Bal bahkan lil intikal yakni kanggo paedah malik diwalikne bal bahkan kanu ana sapa wong akeh kumang ya buduna iku nyembah sapa wong akeh mang al jinna ing jin. Bahkan mereka itu sebenarnya ya Allah nyembah jin. Dikirane aku ya Allah, dikirane malaikat. Oh ngono. Asyayatin tegese pira-pira jin, setan ya, ini jenis setan. Yuti'unahum nggih. Anut sapa wong akeh hum ing setan mau fi ibadatihim ing dalem ibadahe wong akeh mau iyana ing ingsun. Dadi ibadah ning ingsun malaikat nggih niate tapi sebenarnya dia mengikuti setan ngoten nggih. Rumite ngono ya. Berarti wong-wong sing rumangsa kadang-kadang jarine nek ngarani ilmu putehan niku asline dhek ketipu, perasaane dhek tok. Anggapane dhek tok iku lho ketipune ning kono, samare ngono. Samare ngono. Ya, ketipu dekne. Aksaruhum utai akeh-akeh wong akeh iku mau bihim kelawan jin nggih.
Iku mukminuna iman ya jin setan mau iku mukminuna iman nggih. Iman sapa wong akeh iku mau. Yakni apa musaddiquna nggih. Musaddiquna tegese kang benerake kabeh fima ing dalem perkara yakuluna kang ngucap sapa setan mau yakni jin lahum maring wong akeh. Dhek benerno apa sing diucapno setan ketika dekne wis mbancaki malaikat. Wis mbancaki malaikat mungkin ana posone ana wiride terus akhirnya dhek entuk semacam ilham omongan utawa semacam ipen terus dhek percaya padahal iku jin. Ngoten nggih. Oh ngono. Ana keterangane teng tafsir ngantek ngoten. Dikirane malaikat ternyata jin. Terus piye nek ngono? Wong sing model ngene iki ternyata nyembah malaikat. Fal yauma nggih. Mongko ing dalem dina layam liku nggih ora miliki sapa ba'dum sebagian sira kabeh libadin maring sebagian liyane. Ba'dul ma'budina nggih. Tegese sebagian wong sing disembah libadin maring sebagian liyane yakni al abidina wong sing nyembah naf'an ing manfaat syafaatan tegese pertolongan. Dadi sing nyembah mbek sing disembah sampeyan gak iso padha nulungi, nganggur pisan. Muga malaikat berlepas diri gak ora iso nulungi dekne. Wala doron lan ora apa iku iso nekakno madharat takdiban tegese gak iso ngadab wong sing disembah sampeyan gak iso ngadab. Wa naqulu lan ngucap sapa ingsun Allah lil ladina maring wong akeh dolamu kang musyrik kabeh yakni wong sing nyembah malaikat mau. Kafaru tegese kafir. Nggih. Duku nggih. Ngrasakno sira adzaban nari ing siksane neraka alati kang kuntum kang ana sapa sira kabeh biha kelawan neraka mang tukadzibuna goroh kabeh. Akhire apa wong sing nyembah malaikat iki dilebokno neraka karo Allah Subhanahu wa taala. Lho nyembah malaikat ndonga nggone malaikat rumangsa kadame malaikat rumangsa ilmu putih malah mlebu neraka. Masyaallah naudzubillah min syarri dzalik. Samar saking samar ilmu tauhid iki pentinge ning kono mbuka sing samar-samar nggih. Sing samar. Akhire malah mlebu neraka nggih. Yakni apa kenapa diarani kafir? Nggih karena kafire dene iku mang apa? Dia iku kafir padahal dhek yakini nek iku malaikat kan. Karena dengan perbuatannya dia iku mang dilarang berdoa kepada selain Allah, isih berdoa kepada selain Allah. Ngoten nggih. Nah nek jin piye jin nasibe? Anten malih jin nggih. Jadi juga ketika dikumpulkan iki uga malaikat tok sing ditakoki Allah kok jin bereng nggih. Dikumpulno kabeh jin bereng. Nah, ini ben jelas men. Padha wae iki wa yauma nasyuruhum ngoten nggih. Dadi surat Al-An'am, ya, saya tak golekane. Ayat piro iki? Ayat 128. Ya, iki masalah jin bersekutu dengan jin. Apa jenenge? 128. Al-An'am ayat 128 nggih. Yakni walkur lan elinga sira ya wa yauma nasyuruhum. Yakni walkur lan elinga sira yauma nasyuruhum ing dalem dinane ngumpulake sapa sira sapa ing sinten ingsun Allah hum ing makhluk nggih kabeh makhluk. Binuni kelanun wal lan ya nasyurum kena ya syurum kena. Allah tegese sinten Allah Subhanahu wa taala al khalqa ing makhluk jami'an hale sekabehane. Dadi pada hari makhluk itu dikumpulno kabeh. Oh, dikumpulno kabeh bahkan sing dikumpulno ngantek binatang dhewe yang diadili kan. Diadili satu persatu iki diadili antarane menungso mbek jin. Wa yuqalu den ngendikake lahum marang makhluk ya masyarul jinni iki jin iki mangkan malaikat nggih. Ya masyarul jinni he golongane jin qadis taktartum nggih. Teman-teman nggih wis napa niku teman-teman apa iku akeh nggih nyasarake sapa sira kabeh minal insang sing menungso. He para jin kowe iki wis akeh nasarno menungso. Biawaim tegese kelawan oleh nasarake sira. Wa qala lan ngendika sinten auliya uhum nggih pira-pira kekasih jin.
yakni menungso. Alladzina yaiku rupane akeh ata'uhum kang taat sapa alladzina hum ing jin, wong-wong sing taat ning gone jin. Minal insi bayane saya menungso Rabbana duh pangeran kula. Ya Allah istamta'a. Istamta'a nggih. Ngalap seneng. Ngalap bebunga, ngalap seneng sapa baduna sebagian kita badin ing sebagian liyane. Kita itu apa saling menyenangkan di antara satu dan yang lainnya, yakni menungso ambek jin. Saling menyenangkan. Jadi jin itu ngkai kesenengan ning gone menungso ketika menungso taat ning gone jin. Jin seneng dengan menungso sing taat ning gone jin. Yakni ngongkon ngkai sajen kon buake upa ngoten, Pak. Seneng dene. Jine mengko iku mang dadi panganane jin setan. Ngkai sajen dan lain sebagainya. Berdoa di situ itu jin seneng. Jadi dia itu merasa senang dengan ditaati manusia. Manusia seneng mergo dituruti karepe karo jin. Dibantu kok iso Pak. Jin niku iso zaman Nabi iso nyolong apa? Harta zakat nggih Pak nggih. Njukuk kurma iso dipangkul. Mulane wong-wong panen iki nek panen gak maca bismillah iku iso-iso ketoke akeh bareng dipanen karek saithik. Iku asline ditolongi jin Pak, jin sing dene sing ngabdi ning gone menungso. Mulane sampean nek panen maca bismillah. Wacana ayat kursi gak apa-apa. Pokoknya berdoa intine. Mergo iso diusungi jin niku. Ngoten. Mulane wong mek pesugihan sing bantu jin niku bisa sebenarnya. Cuma iku pelanggaran syariat melampaui batas antarane batas menungso ambek jin kaya ning gone surat Al-Jin kemarin. Iso Pak dhek ngusungi jagunge sampean ketoke akeh panen kok mukur les sakmene. Wonten kan ngoten niku? Wonten. Lah iku nek cara wong Islam yo kita cukup berdoa kepada Allah dan banyak bersedekah. Tapi nek wong-wong ngono ku biasane dipojoki beneng sawahe. Mergo wis mbolo ning gone jin karo jin, aja colong iki bolone dhewe kan ngono. Ya kan ngono. Aja colong malah iki selamat. Panen yo akeh mergo wis gak dicolong jin, gak dicolong setan. Panen iso akeh. Golek liyane sing kira-kira gak bolone dhewe cah kan ngono. Wis bolong kok nek bolonge engko dhewe malah prei engko kan ngono. Nah. Nah iya, yo golek sing gak bolone sik ana wae. Sing gak bolone gak gelem ngekeki mojoe sawah misale, tapi nek dia gak berdoa kenekan. Nek sing berdoa insyaallah mboten setane gak iso nyolong. Mulane resepe apa ben gak dicolong setan di antarane dibacakno ayat kursi sebagaimana kisahe Abu Hurairah ketika jaga harta zakat dicolong karo jin. Dicolong iku dienggo dhewe jine gak dikekno wong pada saat itu. Memang dhek anak-anake butuh makan dan jin juga iki termasuk dalil jin juga makan makanane menungso detail dimakan semacam aromane nek jin niku. Ya nanti mulane kembang-kembang bareng ku dicil aromane nek dukun-dukun saiki gak sing wis modern sing wis kelasne hotel dhewe wis gak nganggo kembang Pak, nganggo minyak kan ngono. Minyak. Itu san, wis beda nganggo minyak. Nek sak ning duwe-duwe kembang ngono. Nah, kembang. Nduk, kowe kok ngerti ta? Ngerti iki biyen aku tau roh ngono. Tau roh ngono. Tau ngerti. Nek hasil tolongan ini diparingno sing mengabdi ke jin itu berarti orang itu dapat panenan jagung atau padi itu. Ya mungkin syariate mereka juga mungkin ya, kula mboten ngertos ya, mungkin ndorone juga nanam jagung panen dadi akeh, dipekno kok tangga-tanggane delokno kan saged mawon. Awake wallahu alam gak ngerti prosesnya, Pak. Gak ngerti prosesnya. Tapi yang jelas jin bisa mencuri. Mulane ketika kita manen dan lain sebagainya itu kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dan banyak-banyak bersedekah nggih sehingga menjadi tadfaul bala jin gak iso nyolong ngoten nggih. Bahkan nek kula nate pireng nggih buktine kula mboten ngertos. Tiyang sing mek pesugihan teng daerah ya masih Kabupaten Tuban lah niku. Niku modele bar mek pesugihan niku tetep mergawe nebas jagung dan lain sebagainya, Pak. Tapi dekne iku nek tuku iku larang lah iku didolne sak bathi, Pak. Iku modele timbangane iku iso abot, Pak. Lah iku iso wae ditumpaki jin-jin kuwi menawa dijombati kan ngono. Kan ngono, engko nek pas nimbang tuku dientengno diangkat mungkin nggih, kemungkinan lho nggih kula mboten ngantar bukti tapi wonten critane ngoten.
Dadi tuku timbangan rego larang lah iku badi. Wong ngene. Lah iku anak kemungkinan gak wonge bar lunga adoh dan isih ana model tiap bulane ana rituale wong iku. Lah iku modele ngono, Pak. Kulaan. Lho, nek sampean mosok pengen model ngono. Somben neraka niki ancamane ngono. Ya penak dhek kulaan pira wis gak kuwatir masalah rego gak kuwatir pokoke timbang-timbang wae. Bareng didol timbangane malah mundhak antep. Mergo gemang pas tuku dijomplang karo jine menawa kan ngono. Kan ngoten. Kasus ngoten niku wonten. Mulane ketika kita berdoa insyaallah jine umpama sing ape ngakali mboten saged. Mulane wong Islam iku berdoa di situ. Mulane ape metu misale pe adol nebasno jagung pe metu bismillah tawakkaltu ala Allah wis dijogo karo Allah insyaallah jagungem uga timbangane uga diganduli karo jin kan ngono. Ngono. Kan bisa jadi banyak cara loh. Banyak cara mereka itu untuk mengkacaukan suasananya wong-wong sing bertakwa. Tapi ketika kita bertakwa bener dilakoni ilmune dengan banyak berdoa insyaallah mereka tidak bisa. Tidak bisa. Ketoke akeh kinane tak delok iki Pak apik lemu kok ora oleh saidik kan ngono. Nonton ya. Kemungkinan itu ada sehingga kita harus berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala ya. Jadi iki mang untuk endi mang ya oleh maca. Ngantek endi ayate mang ngantek lali nggone. Urung tak waca mang. Sampun nggih. Al-An'am wa yadhkuru ma suruhum jami'an. Ya iki mangke waqala auliyauhum nggih. Dadi ngendika sapa kekasihe jin mau alladzina iku wong akeh atauhum nggih. Atauhum kang taat nggih. Anut sapa wong akeh mau hum ing jin minal ingsi bangsa manungsa rabbana istamta'a ba'duna ba'din bi ba'din nggih. Jadi intafa'al insu bitazyinil jinni lahum asyahwati mangke ya. Jadi intafa'a ngalap manfaat sapa al insu menungso bitazyinil jinni kelawan pepaese jin lahum maring menungso asyahwati pira-pira kesenengan donya. Wal jinnu lan jin juga mendapat kesenangan bitaatil insi kelan taate menungso lahum maring jin. Jadi jinne juga seneng ditaati iku jin seneng. Wa balagna lan apa iku tumeka ing kita wa balana lan tumeka ing ingsun ajalana ing apa mangsane ingsun ing ajal ingsun ngono ya ajal ingsun aladina apa iki wa balagna lan tumeka sapa ingsun ajalana ing ajal ingsun alladzi kang ngoten nggih aladina nggih kleru nggih tulisane cilik nggih. Jadi wa balagna lan tumeka sapa ingsun nggih ingsun menungso mong ajalana ing ajal ingsun alladzi kang ajal takang nggih paring ajal sinten panjenengan ya Allah lana maring ingsun wa huwa utawi ajal yani waktu sing wis ditentukan iku yaumul kiamat dina kiamat wa hadza utawi iki iku tahassurun apa jenenge nelongso minhum saking manusa lan jin omong ngono mang ngomong nelongso dhek ning kono wis nelongso. Biyen wis padha-padha ngalap seneng ya Allah, dekne seneng nggih, perkara tak taati aku seneng ya perkara dituruti ngono. Qala ta'ala kala ngendika sinten Allah taala maring apa iku menungso lan jin mau. Ala lisanil malaikat ing atase lisane malaikat. Annaru ta neraka iku maswakum nggih, nggon netep sira kabeh. Lho, neraka wong bersekutu mbek jin iku jaminane somben ancamane neraka. Oh. Jarene kok oleh njuk bantuan jin lho ketemu kirang perkara nek Al-Qur'ane wae gak oleh kok. Ngono. Mawakum tegese nggon netep sira nggih. Khalidina hale kekal kabeh. Wong nek wis mlebu neraka kekal mergo dhek syirik. Tergantung syiriknya nanti. Bersekutu dengan jin nanti ada sing masuk syirik asghar, ana sing masuk syirik akbar. Uga anggur mlebu terus kekal kabeh mboten ana lanjutane nggih. Fiha indal mereka illa masyaallah isian.
illa kejaba ma nggih, yakni sapa wonge syaa kang menghendaki sinten Allah kecuali sing dikehendaki Allah, yakni mlebu neraka iso dientas. Meskipun musyrik dengan jin. Yakni nek dhek sirike sirik asghar, kaya dene kemarin kae kan, keterangannya sirik asghar mbek gak itu tergantung hatine nanti. Apakah dia berdoa tadi penuh ketundukan dan ketawakalan atau tidak, atau hanya wong anut-anutan, kaya wong umum sing ning prapaten rata-rata wong anut-anutan lho, Pak. Kaya misale keluargane sampean penggawe manganut-anutan dhek gak ngerti. Masuke ning sirik asghar. Lah iki ning kene diancam neraka tapi apa? Illa masya Allah nggih. Kejaba sing digendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Yakni diterangno wa an Ibnu Abbas saking Ibnu Abbas annahu sak temene masya Allah nggih. Iku fiman jelasno ning gone wong alim kang ngerti sinten Allahu Allah, annahum sak tengene man sing masya Allah mau iku yu'minuna mereka isek nggawa mati nggawa iman. Berarti ora syirik akbar lho. Iku termasuk diantara dalil bahwa wong sing wis mlebu neraka perkara syirik lah iki dalam hal ini sing syirik asghar padha-padha syirike, sing syirik akbar gak dintas, sing syirik asghar dientas. Iku dalile sangka ngene Al-Qur'an ngoten, Mbak, enten bahwa dientas, belum dalil dari hadis bahwa wong ku sampeyan dientas mesti mlebu neraka nek sing isih iman syarate. Ngoten nggih. Lho ngono. Non? Ojo arep-arep sedina iku 1000 tahun. 1000 tahun hitungan donya. Sampeyan urip ning donya genane bar tak hitung piro, Pak, urip ning donya kita? Seandainya kita hidup sekitar 80 tahun itu hanya 1 jam akhirat. Hanya sekitar 1 jam ya, Pak. 1,5. Coba hitung malih pokoknya kira-kira sakmono lah, sekitar 1 jam atau lebih atau kurang kita hidup yakni hanya mampir ngombe nek cara wong Jawa. Karena berarti kita dihidupkan Allah ya mokor 1,5 jam, sampeyan balik neh ning kono sing lawas nggih, abadi nggih, kekal dikekalkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kuwi sampean mlebu neraka nek sedina gak apa-apa sedinane kono iku 1000 tahun. Gak wis ya mbok gak bisa dibayangkan, kita gak boleh nggih. Kita berharap kita tidak masuk neraka. Kita berharap masuk surga tanpa hisab, tanpa adab nggih. Tak lanjutne nggih. Mon, nggih entek anune. Wa qouli ta'ala lan firman Allah taala nggih ning gone surat An-Naml nggih. Aman nggih. Ana ta wong yujibu iku nyembadani sapa man al-muttara ing wong kang apa al-muttara iku dalam kesulitan nggih. Idza da'ahu nalikane ndonga sapa al-muttara wong sing dalam kesulitan nggih hu ing Allah Subhanahu wa taala nggih. Sik. Hu ing man ngeten nggih. Jadi aman ana ta zat nggih yujibu kang nyembadani sapa man al-muttara ing wong kang kesulitan idza nalikane ndonga sapa kesulitan hu ing man, yakni ana enggak wong sing iso nyembadani donga ketika ana wong donga njaluk lepas saka kesulitan wayak sifulan ngilangake sapa man sing didoai asua ing keburukan. Jawabane gak ono sing iso ngilangi namung Allah Subhanahu wa taala. Iso ngilangi kesulitan, iso ngilangi apa iku kemandurutan itu hanya Allah Subhanahu wa taala. Sing iso nyingkap, iso ngilangi termasuk ngilangi kefikiran kemarin tak bahas niku. Iku hanya Allah Subhanahu wa taala dengan berbagai macam cara, terserah Allah Subhanahu wa taala. Warawalan ngriwayatake nggih. Mulane nek ngono ya ora usah awake budal ning gone Mbah Danyang ngono lho. Ya gak usah wedi. Mergo dene ora iso apa-apa, ora usah misale ning nggone Nyira Kidul dan lain sebagainya ning nggone blorong. Nek persugihan terkenal blorong nggih. Mbuh tenan mbuh ora ngono jeneng tok. Nggih, mbuh tenan mbuh ora jeneng tok. Wong ngono ku gek biyen teko tenan Pak ngono-ngono wong sing belajar-belajar kenapa mereka yakin bener Pak? Mergo teko tenan Pak masalahe. Teko wujud ngetok masalahe. Kulo riyen niku nate ngoten niku. Diketoki sing jenenge Putri Nglirip, diketoki sing jenenge Nyi Roro Kidul. Ngoten niku nggih nate. Kok bisa diketoki? Biya
wujude kaya menungso, Pak, ngetok. Maksudnya kok bisa diperlihatkan ini kan punya apa? Lah dulu kan masalahnya kula mantan ngamalno amalan-amalan, Pak, dulu. Heeh. Jadi kula ngertos ngoten lho. Nek kongkon ngudari ngono dan itu yang datang sebenarnya bukan mereka sebenarnya setan ya, datang. Ayu Pak. Sebenarnya setan dan itu tidak boleh nggih. Tidak boleh. Ya penampakan mereka itu sebenarnya sesuai feelingnya manusia itu sendiri nggih. Jadi wong-wong sing duwe feeling misalnya setan itu pocong dia akan kelihatan pocong ngoten lho, Pak. Dia duwe feeling misalnya putri nglep ayu diketoki wong ayu ngoten sebenarnya itu hanya sesuai imajinasine orang-orang tersebut ngoten nggih. Dene nyamar model piye wae saged ngoten nggih. Ketipu niku. Ternyata ketipu. Mulane aku iku tau wong sing muni ngono iki mono wong tau ana sing muni aku petuk mbah-bunang tenan iki. Tak oleh nengeri ku mbah-bunang tenan lho piye kan. Kan ngono nek nengeri tenan ku lho piye ngono lho. Wong sing wis wong mati ku gak ngarah metuki wong urip sing mati. Putri Nilai itu ada ya Pak? Karena jenengan pernah dulu ditipu jin Pak niku jelas, ditipu jin ya. Jadi jin niku mudah menipu. Misalnya sampean ngene ndek keyakinan nggih nek masyarakat misalnya ning gone kene ndek oh ning kene ono penghunine. Lah iku jin langsung merek rono Pak. Iku termasuk licike jin terus ngetoki wong oh ono penghunine tenan. Kan ngoten. Iku asline licike jin ngoten. Jadi sesuatu sing maune gak angker iku iso dadi angker perkara diyakini karo wong. Ketika diyakini jin jarak ning kono terus ngetoki termasuk ana buku sing nerangno tentang apa iku liciknya bangsa jin. Jadi licik mereka itu. Ketika ana wong iku apa wong ndek prah aja ning kono iku ana setane. Jin sing krungu, iki kesempatan jarak ngetoki wong akhirnya terbukti. Gitu. Malah jarak diudeni. Mulane nek termasuk ngendikane Ibnu Abbas sing mboten klintu iku sampeyan nek ana diketoki setan jin, nggih, iku aja mlayu. Nek mlayu ke digudak. Mbok pereke dhek malah ngilang. Ngoten nggih. Setane ngono. Nek gak ngilang mbok tutuk klaranen. Ngene lho. Nek gak ngilang tapi umpama sampean ternyata pikirannya kita kan nek setan ini biasanya pocong misalnya. Ternyata diketok pocong, sampean pereke dhek akan hilang. Nek gak hilang mbok tutuk dhek klaranen. Ngoten. Uga ngarah Pak, dia takut. Dia itu lebih takut kepada manusia sebenarnya. Lebih takut kepada manusia. Kita saja enggak usah takut. Mereka itu lebih takut kepada manusia. Wedi dhek ini malah. Mbok pereki malah wedi dhek ini. Ngono, wong ora malah mlayu, digudak malah nek mlayu. Seneng dhek. Iku resep sing nggone sahabat pun wonten resep iki biyen sahabat Nabi memberi resep ya. Ketika kamu ketemu setan ya, maka jangan lari, dekati. Dia akan menghilang. Karena dia itu sangat takut, lebih takut dia sebenarnya kepada setan daripada manusia kepada setan. Kepada manusia dia lebih takut sebenarnya kan ngono. Oh ngono ora usah wedi setan. Ora usah wedi setan nggih. Dene wedi asline. Gara-gara wonge wedi wae akhirnya setane malah koyoke sing kendel mboten nggih. Nah nggih. Warawalan ngriwayatake nggih. Cinta atau Broni Imam Tirmidzi bisnadi kelawan sanate Imam Tirmidzi anau sak temene kelakuan iku kana ono. Iku fi zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam dalem zamane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sapa munafikun munafik. Nek zaman Nabi ku ana wong munafik. Yudhi kang ngganggu sapa munafik al-mukmin wong mukmin. Yaiku sapa? Abdullah bin Ubay bin Salul. Dadi wong kafir embo-embo dadi wong Islam. Faqala mau ngendika sinten badhum sebagiane para sahabat kumu nggih jumenenga sapa sira kabeh bina kelawan ingsun. Nasta'inu nggih bakal nyumun nggih. Pertolongan nggih sapa kita bi Rasulillah kelawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min hadzal munafiki saking ini iki munafik. Ayo kene ayo ngadeg-ngadeg kabeh ayo. Budal nggone Nabi njaluk bantuane Nabi terhadap wong munafik iki. Faqala mau ngendika sinten Nabi sallallahu alaihi wasallam innahu sak temene kelakuan niku la yustaghatsu ora den mintai bantuan niku maujud bi kelawan ingsun aku sing dijaluk bantuan niku inna ma yustaghatsu angin pestine nggih yustaghatsu utawi
awain namalan angin pestine yakni apa iku hanyalah yustaghosu dimintai apa iku pertolongan iku billahi kelan Allah Subhanahu wa taala sing dimintai pertolongan Allah. Sebenarnya bisa Rasulullah ini. Sebenarnya bisa secara zahir kita minta pertolongan orang yang nampak nyata itu boleh sebagaimana Nabi sinten? Nabi Musa dijaluki pertolongan karo kaume kan akhirnya disatem mati meninggal iku. Boleh sebenarnya. Kenapa Nabi Muhammad iki melarang? Karena ini bukan karena larangan mutlak kita dilarang minta pertolongan sesama kita, bukan. Yakni apa? Nabi Muhammad mengajari agar kita itu tidak tergantung pada orang. Yakni kita disuruh berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Mundak gulu nggih. Yakni mundak apa untuk apa menghentikan apa iku ning kono iku jalan menuju kesirikan, mundak gulu terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhire ngandalno Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yakni akhirnya bertawakal ning gone Rasulullah sallallahu. Boleh minta bantuan secara zahir tapi tidak boleh bertawakal kepada orang yang kita mintai bantuan. Contohnya misalnya ruqyah subuh. Sampean ustaz iki biasa nyunguk. Akhirnya nek sampean njaluk ruqyah kok sampean atine bareng bertawakal ning gone ustaz iku mau. Wah nek gak ustaz gak mantep ini gak ustaz iki. Iku dadi gulu. Iku nanti menjadi perantara kepada kesirikan. Kan memang bahaya, masalah ruqyah sendiri bahaya sebenarnya. Mulane kena apa para sahabat Nabi gak ono sing profesine ruqyah gak ono. Karena memang itu rentan menjadi apa? Wasilah menuju kesirikan. Kok wong akhirnya bergantung ning gone ustaz iki mang akhire. Mulai kadang-kadang kula mau kadang-kadang yo gelem ngono. Muga nek bergantung wah nek gak mbok jalan ngono repot malahan. Dia kudu ndonga ning gone Allah Subhanahu wa taala, mengko sing nyembuhno iku Allah Subhanahu wa taala. Kan ngono. Orang ngandalno wong mang sampean nek pengen mandi dongane ndonga terus ning gone Allah Subhanahu wa taala. Aja bergantung ning gone makhluk. Mergo apa? Umpama gak sampai syirik akbar menjadi perantara nantine. Perantara syirik akbar sampean malah bertawakal ning gone ustaz sing tukang ruqyah malian. Gak bertawakal ning gone Allah Subhanahu wa taala kan ngono. Jadi sehingga Nabi Muhammad itu sebenarnya boleh, gak sampai haram di sini hanya apa? Hanya Rasulullah mengajarkan bahwa kita disuruh bertawakal, berdoa, meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang masih hidup boleh, tapi yang sudah meninggal tidak boleh. Mulane Nabi, kenapa contohnya apa? Wis meninggal lah kan iku makhluke Allah ngono neh. Contohnya apa? Contohnya iku pada zaman Umar nggih, ketika mau minta doa minta hujan, paceklek iku para sahabat itu gak datang ning gone kuburane Nabi. Wahai Nabi Allah, dongakno ning gone Allah kan gak ono sing ngono. Dongakno ning gone Allah ben turun hujan misalnya ngono. Kan gak ono. Mergo apa? Karena ketika dia berdoa kepada Nabi seperti ini namanya dia beribadah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sama saja kita misalnya ngene baca Mbah Munang njaluk itu sama-sama ibadah. Dan para sahabat gak ada, para sahabat piye? Sesuatu yang dohir yang masih hidup kepada pamane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu paman Abbas. Paman Abbas dijalui doa wasilah lewat orang soleh yang dekat dengan Nabi, yakni pamane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seandainya sampean pengen wasilah ning gone wong sing urip saiki misalnya ya teko ning gone mbah yai, ning gone ulama, ning gone ustaz, njaluk ndongakno itu boleh. Tapi nek teko ning kuburane wong sing wis mati itu tidak boleh. Teko ning kono boleh ziarah kubur mendoakan, tapi tidak boleh meminta di situ. Nek wis meminta masuk kategori syirik akbar. Bagi orang yang sudah tahu, nek wong awam wong anut-anutan beda nanti nek kita dakwai dengan halus. Ngoten nggih. Wallahu taala alam ya sampeyan mawon. Fi masail dilanjutkan besok nggih. Masail insyaallah besok selesai masail ini nggih. Wallahu taala alam subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.